Gawe dosa apa? Hmm? Kowe iki dadi sesembahaning para titah. Sak laku jandramu ki ditulat Sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawuh gawar ngawur, nglewar ngawur pakartine. Mesti ya entuk lakon sing kaya ngono. Inggih. Ayo omonga jujur. Inggih. Inggih piye? Kulut kulon gadai kalepatan lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara Janaka lan kembar tok dangu nang kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra di muka. Wah, wah asu. Kaget aku. Platok ndasmu kowe. Kula pacul cengele tenan kowe. Pacule tak delikke. Nah, iya. Ah! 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 Maraino smobang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh. Sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa takon karo aku bala srewu kowe sapa aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus supaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni abamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo. Nang kene ditemtokke kowe kok. Apa aku sing tekaning padiha? Cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Teko mboten kanyono-nyono Sang Hyang Wikula Narada ing sithik pangudal-udal kepareng tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta ingkang mayapun Dharma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Awer kentong waru doyong pak pong bu beleng kali sedhe sapa sing gawe. Iya ya nggih. Punta Dewa ulun tambah karya bombong tias kula liwat pangestulun nampanana ya kula Dharma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula pukulun. Sinten ingkang pareng nderekaken pukulun? Ah, Dewa iki ora tau wong loro, wong telu ora tau ijen. Anggere tedhak ana ing jagat mesti ijen. Ulun pribadi ingkang mapan ana ing sanggar pelanggatan tedhak ana ing negara Ngamarta iki Punta Dewa. Pukulun kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Prataku ning sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki nggih kula Dharma Kusuma. Nrada kakekku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuro. Werkudara wayah ulun wong gagah, wong jlonet, wong sentosa. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun nampanana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat prayogakno nggonmu lungguh. Ya wis ora kurang prayoga. Dewa yaene kok mudhun ana ing jagat grimis-grimis.
arepa grimis arepa panas kuwi yen dadi kewajibane wis tetep kudu dilakoni. Wah, prayoga nunggon mulenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pulun kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna ulun tampa randhat pangestu lan tampanana ya kulub Janaka. Kula mendhinga jimat paribendayanana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, kembar ulun tampa. Agarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tampanana. Kula pun dinggo jimat paribendayanana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paribendayanana ing kasantosan. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi pukulun keparong ingkang wayah pun dharma kusuma cumadung dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jeneng andika kepareng tedhak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta menawi kepareng kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang monggo pukulun kula dherekaken matur papan ingkang sepo sepi miwah sepen babaron ingkang sejati kelawan ingkang wayah pun dharma kusuma pukulun kula cemadung dawuh. Ya iki ngene satine Puntadewa. Prapta ulun ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta dina samengko iki sayekti dudu pribadi ulun ingkang kepengin ketemu kalian para Pandhawa babar pisan ora. Nanging pancen ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Manikmaya. Supaya tedhak ana ing sanggar pelanggatan papaning para Pandhawa nggone mesu budi nggone tapa brata kasinggihan mekaten. Lah apa ta wigatine dene ulun kadhawan supaya mapan ana ing sanggar pelanggatan iki mengko sayekti ulun nampa timbalan ing Sang Hyang Jagat Girinata. Yen ta sowan ulun utawa tedhak ulun ana ing jagat iki wigati bakal andangu sowaning Puntadewa ana ing kayawangan dina iki uga bareng sak laku ulun. Mekaten bukulun. Iya. Menawi tetilo mekaten pukulun dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun handuwa dhateng keparengipun Sang Hyang Jagat Girinata tetilo Sang Hyang Jagat Girinata ngersakaken suwanipun ingkang wayahipun dharma kusuma kula namung sendika ndederek lajeng dinten menapa anginipun badhe suwan wonten ngersanipun Sang Hyang Jagat Girinata monggo pukulun kula nderekaken jengkar paduka Hyang Adi pukulun dadi kita gelem inggih mboten badhe badal dawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Ah yen pancen kaya mengkono ora usah datang ngenteni sesuk dawuhing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Jatimurti lawan panjenengan ulun Kakang Trada kula atur nimbali sawanipun Puntadewa wayah ulun ing negari Ngamarta dinten menika ugi mula kang saka kuwi aja nganti kesuwen dina iki uga kita ulun boyong marang kayiwangan mungguh apa ta wigatine ulun boyang ngerti sing wigati ulun wis ngestokke dawuh supaya nyowanake kelawan jeneng kita kulub dharma kusuma menawi tetulo mekaten kula kantun derek Puntadewa kakangku ora kudara piye aja kesusu budal aku wene ana wektu aku tak takon karo Narada kakekku ora kudara mongso borong nang aja ninggal kelawan tata krama ngerti ya Sang Hyang Bathara Narada kuwi kami tuaning kadewatan. Aku wis ngerti. Mula wene ana wektu sedhela aku tak rembugan karo Narada kakekku. Iya ya Dimas, ndak sumangga kelawan sira Nyai Werkudara. Narada kakekku. Werkudara piye? Ora jeneng aku bakal ngalang-alangi apa karepe Narada, apa dene karepe guru kakekku. Babar pisan ora. Ning sadurunge kowe mangkat menyang kayangan, luwe dhisik aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Puntadewa kakangku ditimbali munggah ning kayangan wigatine apa? Werkudara. Narada kakekku piye? Yen kowe takon bab wigatine apa ta sababe Puntadewa katimbalan sowan ning kayangan, ulun ora ngerti. Merga ulun ora dijarwani dening Sang Hyang Jagat Giripati. Perkarane apa dene Puntadewa katimbalan sowan ning kayangan? Kowe ora ngerti. Ora ngerti. Apa sebabe ora ngerti sediane teko kowe mangkat? Kosek ta? Ulun iki pepati ing Kayiwangan tegese panguwasa ulun kuwi ana ing sangandhap pepadaning Sang Hyang Jagat Girinata. Yen ulun ora ngestokke dawuh, ulun bakal nampa pidana. Yen kowe ngestokke dawuh kudune kowe ngerti apa wigatine Puntadewa bakal ditimbali ana ing kayangan. Aku ora ngerti. Ora ngerti apa ngerti? Ngerti. Anu, ora ngerti. Ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Ya wis, yen ora ngerti ora apa-apa.
nanging sing jeneng Dewa ya aja nganti goro, sing jeneng Jawata ya aja nganti tumindak duro. Yen pancen hatimu ngerti, ning nuwun sewu pengendikamu omone ora ngerti, tegese ati karo lati ora makarti. Yen ati karo lati ora makarti, Dewa kaya ngono kuwi ora kanggo nang kayangan. Muga-muga mandya ucape Werkudara, kowe dadi dewa sing pancen bodho lunga. Kese aja tak sebdake ngono kuwi to. Ana apa dewa kok diwedi disebdake menungso? Lah menungso ki nek wis metu kekuatane nyebdake ki ya iso mandi, dewa ki nek ora metu kekuatane nyebdakno ya ora bakal mandi. Mula kowe bloko. Ya, tak bloko. Ngerti apa ora? Ngerti. Mau kok muni ora ngerti? Mau saiki. Wah, dewa kok mencla-mencle. Gagi prasaja ngerti apa ora? Ngerti. Yen ngerti wigatine apa? Wigatine tinimbalan ning kayiwangan merga punta dewa kuwi bakal nampa pidana. Wah, nampa pidana. Ya, ngono kuwi mau dawuh Sang Hyang Jagat Girinata. Yen pancen arep nampa pidana, saiki aku tak takon karo kowe. Lupute punta dewa apa kok bakal nampa pidana? Nah, nek perkara luput kuwi aku ora ngerti. Wah, ngerti apa ora ngerti? Ora ngerti. Muga-muga. Iya, ora sa muga-muga. Ngerti. Ngerti apa tegese? Sarto, jalarane apa kok bakal dipidana? Merga wani ngagem asma utawa jejuluk Prabu Puntadewa. Nganggo jeneng Puntadewa diluputke. Iya. Hose. Saiki aku tak takon karo kowe, Puntadewa ki tegese apa? Modar aku. Puntadewa kuwi P. Ora usah nganggo P. Puntawi luhur dewa kuwi wis ngarani. Dadi keluhurane Puntadewa kuwi ngungkuli para Jawata kuwi ora entuk. Mula Puntadewa dianggep luput. Nganggo jeneng Puntadewa kok lagi diluputke saiki. Monggo le maringi jeneng Puntadewa kuwi dudu sapa-sapa ning swarga Bapakku Pandhu lan Babu Kunthi. Kenapa biyen nalika lahir Puntadewa dijenengi nganggo jeneng Puntadewa kok dewane do meneng wae, dewa apa? Ha ya mbuh. Kuwi sing angel teng kono kuwi. Kok lagi saiki diluputake. Wah, yen ngono dewa mung golek-golek. Mung golek-golek perkara karo mbarep kakangku, pawadane ming sengit karo mbarep kakangku. Ora ming kuwi. Ora ming kuwi mergane apa? Lupute ora ming Puntadewa tok. Lupute apa meneh? Puntadewa ki wani nganggo gelung keling. Mengko gegelung keling ki ming diagem para brahmana, para pendhita, para resi. Ingkang kekuatanmu utawa uripe wis sak traju sak jad babak kawan para dewa kaya ta eyangmu ngetal kondo Sang Resi Kanwa, Sang Rama Parasu kae kabeh kanggo gelung keling. Ning Puntadewa kuwi dudu brahmana, Puntadewa dudu pendhita. Lah kok kanggo gelung keling kuwi ya keluputan. Wah, padha pitakonku karo jeneng Puntadewa mau. Sing gelung keling Puntadewa kuwi Kunthi Babu. Kenapa ling luputke lagi saiki? Kenapa ora biyen-biyen tok dawuh supaya ngelukar gelunge Puntadewa kakangku. Cetha yen to dewa mek bakal gawe wisuna karo para Pandhawa. Cetha yen to dewa kuwi ketabetan rasa ora seneng karo para Pandhawa. Tumuling goleki keluputane para Pandhawa. Mula kang sangka iki. Saiki ngene wae. Ngene piye? Kowe iki senengane kok malah. Wah, jan iki mau wis arep kasembatan mbayang Puntadewa merga ana Werkudara lah kok dadi rembuke bulet kaya ngene iki piye iki? Saiki ngene piye? Sing mangkat dudu Puntadewa. Lho, kok sing mangkat dudu Puntadewa ki piye? Sing mangkat aku. Kose ta, sing ditimbali ki Puntadewa. Aku tak takon karo kowe sing teko kene Bathara Guru apa Bathara Narada? Bathara Narada. Narada ki guru apa dudu? Dudu. Saya tak takon karo kowe sing duwe kewajiban kepengin ketemu karo Puntadewa kakangku sapa? Bathara Guru. Tegese kowe iki mrene kuwi kongkonan apa dudu? Ha, ulun kongkonane Bathara Guru. Wakile Bathara Guru. Yen ngono sing mangkat ya dudu Puntadewa ning Werkudara, wakile Puntadewa. Modar aku ora. Wah, lah bocah kok pintere kaya ngono lho. Wah, jan. Lah terus butuh aku sing mangkat. Ulun mboten namung kakang Mas Jodi Pati ingkang bidal nanging kula ugi dados wakilipun Koko Prabu Puntadewa. Wela. Kula mlo dados wakilipun Koko Kakang Koko Prabu Puntadewa.
kula iki dados wakilipun kok Prabu Puntadewa pukulun. Dadi iki mongko Puntadewa diwakili wong papat. Yo. Wah, jan iki mau mongko kudune mung wong siji sing mangkat. Lah kok dadi wong papat iki membengkak biaya kita kandhani. Wah, gelem apa ora? Gelem nek ra mampir-mampir lho. Ayo aku sagu. Nggih kula sagu. Puntadewa piye, Nger? Kula namung jemurung dederek kersanipun kadang-kadang kula pukulun menawi telo kadang kula Werkudara Janaka miwah kembar kepareng badhe minangka wakilipun ingkang wayahipun Darma Kusuma kula namung kantun dherek kersanipun kadang-kadang kula sekawan cacahipun menika pukulun Bermara ramangos wamyong ambreng kadhi karunaning kaswase yaning marga memalat kong ing oh ah kencang warudaya pak pong bebel kali cedhe sapa sing gawe nek tak pikir-pikir ya bener Werkudara kok Iwang Pikulun Jatimurti utusan lan panjenengan ulun miji lan wiswaning Puntadewa ulun minangka dadi dewa wakil wakiling sang Hyang Jagat Giri Pratingkah mula ya bener yang Werkudara kuwi dadi wakiling Puntadewa wah sing jeneng wis adil Bathara Guru nimbali karo mbarep kakangku ora tindak dhewe. Mula tindake mbarep kakangku ya ora disalirani dhewe. Aku sing bakal dadi wakil. Kula ingin dados wakilipun pukulun. Ya wis. Yen pancen kaya mengkono ayo. Werkudara Janaka kembar tak sowanake marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya mung tak jaluk supaya aja gawe geger para putra lancur-lancur Pandhawa. Padha nggunakake panglemunan aja nganti kaset mripat metu ning sanggar pamem pelanggatan kene. Tumuli manjing ana ing Kayiwangan Suralaya. Oh, Narada hakeko ayo tak dherekke. Mbarep kakangku aku nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara Janaka lawan kembar. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Yayi. Wah, aja kuwatir. Kanthi pancatan kaya ngene mbok menawa kowe karo aku bakal ketekan sediane. Ora kowe jane iki ndek karep apa ta Werkudara? Dudu urusanmu. Dudu perkaramu iki karep-karepku dhewe, ora kena wong liya bakal ngerteni. Ya wis sakaremu. Wis kepenakno nggon kita mapan ning sanggar pelanggatan ya Darma Kusuma. Ulun budhal makayangan kanu Werkudara Janaka apa dene kembar sembah kula ingkang nderekaken jeng karep paduka Iwang Adi pukul Narada. Ngambararum Sangkusuma Ong Gembrang-gembrang yen nganti ko Ong Garwaning pun ngakeng Yayi Wara Drupadi
gawe kaget penggaling pun kakang dene sira tumuli mlebu jroning sanggar pelanggatan mongko kanthi asal tawang-tawang tangis. Yayi ana wigati apa sarta bener biatur apa sira dene ngrungkepi lawan pepadaning pun kakang ing amarta. Mora diage matur ingkang kanthi pertitis Yayi Wara Drupadi. Sinuwun sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng dalan boten nginten babar pisan. Bilih mekat lampan ingkang kelampah wonten ing sanggar pelanggatan. Kadang paduka sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar. Binoyong wonten ing Kayiwangan Suralaya minangka dados wakil paduka anggenipun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giripati. Kena ngapa sira matur kaya mengkono? Inggih kula badhe munjuk atur. Ujaripun para kathah sami nyebataken yen to Pandhawa menika antiga sak petarangan. Setunggal mukti setunggal badhe ngraosaken. Setunggalipun pecah sedaya badhe ngraosaken saha bela. Namung nyatanipun unen-unen menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dados pakarti. Dene paduka mentala dhateng kadang-kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka menapa dene kembar. Binoyong dening Suralaya teka paduka mboten derek dhateng. Tindakipun sanggyaning para kadang sinuwun lajeng wonten pun didunungipun manunggaling para Pandhawa. Ingkang salajengipun kula namung badhe dapur ngemutaken dhateng paduka Sang Nata. Menawi sak mangke rayi-rayi paduka menika nampi pidana saking Sang Hyang Jagat Giripati. Agengipun dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka menapa paduka mboten rumaos kecalan dhateng kadang-kadang paduka sinuwun. Iman temen. Dene kuncaraning Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma namung kandhek dumugi semanten. Teka paduka mboten gadhahi raos tresna dhateng kadang paduka. Mangka Werkudara Janaka menika anggenipun tresna kaliyan panjenengan persasat ngungkuli dhateng menapa kemawon buktinipun. Negari Amarta menika anggenipun babat Werkudara Janaka ugi bebasan banting raga meres kringet. Sasampunipun dados negari rayi paduka kekalih mboten kepingin dados Nalindra namung dipun pisungsungaken kadang pambayunipun ingkang dipun tresnani. Nanging sabab menapa ingkang rayi badhe pinulunging para Jawata teka paduka lenggan sila tumpang wonten ing sanggar pelanggatan lajeng wonten pundi raos kamanungsanipun Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma jelek dadi buta Sang Putra Dewa. Drupadi nyoto kue putri mantasaning para wong wadon. Putri Pancala ingkang kawawa ndudul marang kamurganing Puntadewa. Bener kowe Cahayu. Aku ratu ingkang memek ora weruh marang lelabuhaning para kadang. Teka dulurku papat diboyong marang Kayiwangan aku kok ora duwe rasa mbelani aku menungso sing piye. Yen aku wis kaya ngene sapa sing bakal wani mepalangi karo Nalindra Ngamarta. Dewa ora mbalekake adiku papat. Sungsang bawana balik. Kayangan Suralaya mbuh dadine aku ora weruh. Aku iki bojo sing piye? Teko aku wong lanang kok ora ngurusi karo wong wedok.
mek wis nesu kok njur lali. Jaluk ngapura ya Cahayu. Mboten dados menapa. Sariya ning wadukku sing kepenak. Aku tak munggah ning kayangan ora bali ke adiku papat. Oh, sungsang bawono bali kayangan. Oh. Waduh. Pun kula mboten sah melu mawon. Nesu. Oh, rada. Bejo tiba no ing karpet. Mula ora ngrasake lara endi dewane lekane aku. Ah! Tuwinares Wara Kresna Kalangkung. Ong ong Kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi. Ong Gatotkaca wonten timbalan ing Adawuwa. Antarja wonten timbalan Antaséna. Piye, Pak Di? Antaséna, piye? Mun nek tak timbali iki padha karo kakang-kakangmu iki lho. Awakmu Mandura kuwi ratu, aku ki Nalendra. Nimbali karo anak-anak mesine gawe marem karo wong tuwa. Gatotkaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan. Antaséna, piye, Pak Di? Lho, ora penak to? Ora penak, ora apa-apa, sing penting aku penak. Aku nyebut ngene iki nek karo sapa-sapa karo bapak ya piye, Pak? Karo kowe yo piye Pak Di? Karo si wong Ndorowati yo piye Di? Karo Bapak Janaka yo piye Le? Kuwi wis do nampa kok kowe ora nampa iki piye? Ning rasane kaya ora ngajeni karo aku. Ora ngajeni iki nek aku iso basa iki aku ora ngajeni karo sampeyan. Wong aku ora iso basa kaya bapak kok mbaya wis rasah aneh-aneh ditampa wae. Diprisani bayi akeh kawula negara Ngamarta padha mlumpuk semene iki nek kowe nyeluk aku Pak Di iki rasane kok ora memper, di memper-memperke. Wis ora guneman karo kowe, ora guneman ya wis. Gatotkaca, wonten timbalan. Wis watara dina kabar sumebar nganti tekan negara Mandura. Jare wong atuwa Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Ger, yen pancen anakku pringgondani ngerti apa wigatine wong tuamu. Mara diake matur marang awakmu ing Mandura. Wigatine apa dene para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan? Kabedha ududuh kula kapendheta manah kula kula mboten mangertos malah nembe menika para putra kembalan ing wigatos namung badhe kepengin mangertosi menapa to sababipun dari Pandhawa mapan wonten ing sanggar pelanggatan. Lho Gatotkaca ya ora ngerti mboten po Antarja menapa malih kula kula nuwun sewu mboten ateges kula menika mboten narimaken dhateng kawontenanipun ingkang putra ing jangkar bumi merawi dipun tanding kalian ngadi kula Yayi Gatotkaca Pandhawa menika tresna kalian Gatotkaca trimbahanipun Antarja. Mila menawi Gatotkaca kemawon boten mangertos menapa malih kula pun Antarja. Oh ngono, iya. Kula nuwun sewu. Ingkang adat sabenipun sok malah mangertos menika kadang kula pun Antaséna. Kowe ngerti perkarane apa? Jare moho omongan. Kok takon? Ora nek perkara iki perkara wigati. Saiki aku takon karo kowe, bapakmu neng sanggar pelanggatan 5 cacahe. Wong atuamu Yayi Prabu Darmakusuma, bapakmu Werkudara, pamanmu Janaka, pamanmu Nuklas Dewa mapan neng sanggar pelanggatan iki jane wigati napa? Ah, nek kowe takon aku, Pak De, ora usah dadak nglumpukke Kakang Garukaca, Kakang Antarja, kowe mau jujuk ketemu karo aku, catur netra malah terus rampung. Lah, nek ngono kowe ngerti pengestumu ora? Lho.
Lah kok dadi kowe ngandake nek ketemu wis rampung ki? Ayo minggu nglegani wong tuwa, jare nek ora nglegani wong tuwa ki dosa. Dosa dengkulmu mlocot. Tegese kowe ngino karo aku, kowe nyepelek karo aku. Ora jeneng ngino, rasa nesu. Mengko nek pancen Pak dikepengin ngerti apa wigatine Pandhawa mapan ning Sanggar Pelanggatan, aku tak sik ndodhok kori ning Sanggar Pelanggatan. Engko nek aku ditukani karo bapak-bapakku, wis ben, gandeng aku kuwi anak sing pancen ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ora iso njunjung mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Ora apa-apa aku dikurbanke ora apa-apa. Nek pancen kudu napa pidana saka para Pandhawa, aku ora apa-apa. Ning yen pancen Pak dikepengin ngerti tenan, mengko aku tak ndodhok kori ning Sanggar Pelanggatan. Kowe tenan Antasena, tenan lahir batin ora bakal tak gawe. Yo, kusi iki apa iki? Apa to? Iki lho. Iki lindu apa piye iki kok obah gen bumine? Lho, wit-wit kok teng krosa iki ana apa Antasena? Iki ana apa Antasena? Kusi to, dirembuk. Apa iki nanggap jadilan? Lah kok ana buta gedhe banget mongko jebol Sanggar Pelanggatan Negara Ngamarta. Mongko pepundhenku Pandhawa nedeng mapan ning Sanggar Pelanggatan Negara Ngamarta. Wah, dalah. Apa buta kae gendak sikara karo wong tuamu para Pandhawa? Antasena, buta kae pethono. Buta kae pethono tak karo Pandhawa menyati. Saiki nang kene iki ketuane sapa? Ketuane sampean lho, sampean sing nglumpukke anak-anak lho. Bareng karo butone Gren Sumono kok sampean mau maju. Mbok yo maju sik. Lho, sing sing enom-enom kuwi dhisik engko wong tuwa keri. Ha, kami sosolan ngene iki wedi. Anggere omonge kami sosolan ngene iki sampean wedi ya ta. Oh, lah ora sembodo karo nggoreki para Pandhawa, Kang. Iya, Dios. Kakangku sak loron. Ana buta jebol saka Sanggar Pelanggatan, Kang. Takoni, Pandhawa nanti kok dadi jebol saka Sanggar Pelanggatan? Yo. Jalu pamit, sing hati-hati Kang. Pancen aku buta ingkang jebol Sanggar Pelanggatan Negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran kowe sapa. Takon karo aku Dewa Amral, kowe sapa Gatotkaca? Ngerti karo aku, ngerti wae kowe Ratu Pringgondani. Kowe anake Werkudara. Kowe ngopo teko Malang Kadhak ning ngarep aku? Pandhawa pepundhenku mapan ana ing Sanggar Pelanggatan. Lah kok dadi kowe metu saka Sanggar Pelanggatan yen ngono buta Dewa Amral iki gendak sikara karo wong atu aku Pandhawa. Lah dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo pepundhenmu Pandhawa, ora mung tak sikara le. Pandhawa saiki wis mati mapan ana ing wadukku, mati derek aku barat. Ora trimo. Lho, kakange sapa? Kakange adine. Kowe kakange Gatotkaca jenengmu Antarja. Ora trimo wong atamu Pandhawa tak pateni, tak untal dadi seni-sening wadhuku. Ora gelem balekke pundhenku Pandhawa. Bali sugeng ana ing alam Padhang trimo Antarja. Bilopati sedaning para Pandhawa jajalen wuh lakon sembur mlonyo awakmu barat. Shhh.
Ini Gatot Kaca dasar keboro nyoto sopo kowe wis ngerti aku dadak takon lho iki piye to iki kowe adine Antarja heeh jenengmu sapa alah wong sampeyan iki ngerti kok dadak takon aku ora ngerti ngerti wae dosa lho ngapusi ayo ngerti to jenengmu Antasena. Kowe pengen ngerti karo aku apa ora? Ora. Lho. Iki wong kok angele ra jamak to ora? Ora arep ngerti karo kowe. Mergo aku ya wis ngerti karo kowe. Lho, aku sapa? Tak sebut nang ngene. Aku tak bengok. Sapa? Kupinge dhuwur banget ya artane. Omongan yang lirih wae. Sampeyan Pak Dipunto Dewa. Lho kok ngerti? Ngerti wae. Padake nek liyane ora ngerti, ning nek aku ngerti kok iso dadi gedhe, Dik. Monggo biasane sampeyan iki sok sambat angel gedhe to. Mergo ora nesu. Wo, nek nesu gedhe, iya. Mula josok nesu deh, ndak mbebayani. Nah, segede semono kuwi sapa sing arep ngendhake kamur kaning Pak Dipunto Dewa. Siagat ki nganti meh jumplang. Miring jagate, sing sisih wetan tok idak, sing sisih kulon okahe menungsa wae ora iso nandingi bobote Pak Di Darma Kusuma. Iya. Pendhone ndi, Dik? Tok pangan po? Ora. Ora doyan. Ana ndi? Monggo kowe tak ceritani. Ora usah wedi monggo tak ceritani. Sik, sampeyan nang kene sik ya. Arep ngopo? Tak gawene bingung sapa? Pak Dipunto Dewa, aku nek gawe bingung wong kae senenge ra jamak-jamak. Antuk gawe bingung piye? Pak De, ketiwasan Pak De. Antasena tiba kowe. Pakde ketiwasan, Pakde. Kakang Garukaja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Kakang Antarja disampluk kontal mbuh tekan ndi? Butane gedene ora umum. Aku mungsuh buta mau. Aku wis kandha. Bapakku nang ndi? Bapakmu do tak untal mati dene aku tak antem ora dirasake. Aku didiak nggon dodo ra iso ngopo-ngopo. Megap-megap. Lah kok kowe ora ngetokke daya kekuatanmu? Lah arek ngetokke piye dadane didak kok. Wong kok senengane arep menangan dhewe lho. Saiki ngene coba pitungan, nek dodone didak, kuwi terus li arep ngetokke Aji Jaya Kaijan piye? Ngrapal mantra sakti, cangkeme ra iso ngomong. Sesek dadane. Kowe kalah, ora meng kalah. Lah ku sengit iki kok dadak sumbar. Lho. Sumbar piye? Ayo. Aja meng kowe cah bayi-bayi. Kae sing gerangan kae kon tekan kene. Iso menang karo aku? Tak suwitani selawe taun nyembah dramaane. Kae Prabu Baladewa to ngerti karo sapa-sapa? Lho. Butane ngerti karo sapa-sapa? Ayo buta atusan taun nek gedene semono kae wis atusan taun umure. Lho, heeh, domongi ngayel ora. Muni piye? Ae sing gerang kae kon tekan kene. Kon gawa Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Eh tak sile tak nggo nyelumbat kambil muni ngono. Iblis lanat. Poso kadewatan nggo nyelumbat kambil. Eh, buta pengen tinjung akhirat nyelang utan nang ana rata mantura Prabu Baladewa. Ben. Thank you.
Apa dumeh kowe gedhe? Apa dumeh kowe piwara? Gedhene semono aku wedi karo kowe. Kowe nyumbari Nata Mantura Prabu Puladewa. Kowe nyumbari Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Kowe sarep nyawamu. Wah, cangkeme Antasena. Kowe sapa? Lek nomor depanmu ganti nang gobokku Nata Mantura Prabu Puladewa. Sapa? Lek nomor depanmu ganti nang gobokku Nata Mantura Prabu Puladewa. Aku Nalendra Mandura. Kowe sapa kowe? Dewa Amral. Kowe nyumbari karo aku ya. Hm? Dadi buta ya dadi buta, ora usah dadak sumbar cangkeme sing apik. Lah kok kowe ngidak dadane Antasena? Kowe nyumbari karo Baladewa. Kae gerangane kok tekan kene. Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Kok namake karo aku nek nganti aku tekaning pati meguru sae taun. Cangkeme sapa ngono iki? Wah, jan. Yo, panjen tak ajangi jembar. Aku muni ngono, kowe arep ngopo? Lho, tegese kowe panik karo Baladewa. Sing tak wedeni abamu. Ayo, tamakno pusakamu. Wah, iblis lanat, kepengen tinjau ngakhir nyawamu. Cocok Kyai Nenggala jeblok wetengmu. Ayo jeblokno nek iso Baladewa. Dan Antasena. Piye? Tak cocok Kyai Nenggala mletik metu genine. Alugoro, Dik. Alugoro, Alugoro. Iki Alugoro. Mau lambene sapa sing muni Alugoro nggo nyulbat kambil mau lambene sapa? Wah, jancah kocelok tenan. Ngoko arep piye? Mati dening Alugoro. Dibano legane atiku. Dian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh. Ana buta kok kuat nadai Kyai Alugoro Kyai Nenggala. Dik daya kliwat tukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ah piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugoro Kyai Nenggala ora temu apa? Liyane ndi pusaka apa liyane? Ak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu kok wadake bendho. Buku arepe dhek. Pendhawa menyang ndi? Pendhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumahmu ora ana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumahmu ora ana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adi Kuntorowati iblis anak. Minggiro tak patenane butane Dimas Minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelane lahir tok ning batine diasah nek keprigelane lahir kepinteran ning ora diserta ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang dibridhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampeyan mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarjo ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Weh, diomongi kok. Sapa Dimas? Apa iya? Diomongi kok ora malang kerik walat yo. Iya Dimas. Nyuwun pangapunten po. Malah diomong-omongke.
Oh, yo anak-anakmu dhewe kok ora entuk diomong-omongke. Nang ngene iki ra jelas. Ngene iki ra cetha. Pakde wujud kaya ngono sebab apa? Mergo aku arep munggah ning kayangan. Lho, kok dadak wujud buta? Wong tuamu Pandhawa papat diboyong dening Sang Hyang Narada. Didhawuhi karo Sang Hyang Jagadgiri Nata. Lho, kuwi gatine bakal nampa hukum mergo Pandhawa dianggap salah. Weh, lah njaluk kosek-kosek. Kowe aja mangkat ning kayangan. Nadyan kowe wong nom-nom peng-pengan digdaya ning ora ngerti unggah-ungguh lan tata carane kayangan, kowe bakal kualat. Mergo kayangan ki nggone wingit sarta angker lan ora saben menungsa iso tekan kayangan. Mula tak jaluk kanthi banget yen kowe arep mbiyantu karo wakmu Darma Kusuma. Antasena, piye Pak De? Ngamarta Tunggunen Gatotkaca, ngamarta Reksanen. Antarja ngamarta gawenen tentrem sarana kowe tunggu negara ngamarta. Aja ati pati kowe bali marang kasatrianmu yen wakmu Darma Kusuma durung bali gandeng adiku Pandhawa papat cacahe. Sendika Pak De, nuri ngestaken dawuh, nuri ngestaken dawuh. Wis aku tak mangkat ning kayangan. Dewa ora ana sing kuwagang nandingi buta sing gedhene kaya ngene lak nggone gulung kayangan lekane ati. Arepa piyaine meneng. Arepa piyaine iki ra tau werna-werna. Iya. Ning nyatane delon. Pakde Darma Kusuma kuwi prihatine gedhe, tapa beratane gedhe. Mun nek nesu dadi buta gedhene ra jamak-jamak. Iya, Dimas. Lah kae tulaten kaya ngene iki ditulat. Ora menggasah kepinterane lahir tok, ning asah kepinteran batin kuwi ya penting, ya wigati, ya to Kang? Iya. Ora Antarja barang kuwi. Le didaya didaya wong mbahmu ki rajane ngula. Panggure mun nesu kok Malik Naga, nesu Malik Naga. Apa naga iku masamu ora ana sing ngalahke kok? Naga ki nek nggon film. Lho. Dimas kok tekan ndi-ndi? Wayang ki saiki aja bangkep-bangkep banget to. Wayang ki ya kena nonton TV. Dadi pengalamane ki luas. Naga ki nek nggon film ki karo menungso kalah. Mula ana tim pencari naga. Iya. Dimas li ndelok nendi? Lali aku wis suwe banget kok wis. Mulai yo Kang, nunggu negara jumbuh karo dawing Siwa Darma Kusuma. Iya Dimas. Aja nganti ana payo-payo katemping Samirana dom sumruping banyu telik Mangindrajala. Ing bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta. Luwe-luwe aja nganti ana mungsuh ing kemarajal saka Slaslane Garu. Iya Dimas. Ning apa orang langut ing atase nunggu rawuhe Kanjeng Siwa Darma Kusuma, monggo punden Pandhawa diboyong menyang kayangan. Weh, kowe ora ngerti tok. Ayo, tak kanthi ning arena. Arena ngendi? Iki ana limbuk cangik, Kang. Oh, apa iya? Heeh. Ya do nonton karo ngrasake lelagon-lelagon sing iso gawe tentrem ning pikir. Yo, Dimas aku ming kari manut. Yo, Kang. Nonton ora, Kang? Nonton. Yo. Kapurpo krisang morbeng rat tong sahanane engkang
Niwan kanang sihing kasih mawe tuko sawekung sa kung mering delan iwan kanang mamut sing ngori jenayake ngrot ong ong Diwang Sukmono mangadil luwih kana sasmitaning sun jagat wasisane Ngubadara paman paman Mloso Jenar dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang putra Ngastina dene paman Arya Sangkuni Bapa Prembahan Durna kepareng sumusul dhateng ingkang putra Ngastina wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngastina nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula wonten ing Madyapada anak Prabu Ngastina estunipun kuwatir raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan sasampunipun maduka anak Prabu kepareng mapan wonten ing sanggar pelanggatan mongko tumuli mboten medal saking pamelengan ngantos pinten-pinten dinten laminipun mila tumuli kula rembagan kan kakang Prembahan Durna ingkang wigatos kula wantun-wantunaken mlebet ngabiyantara ngersa maduka anak Prabu Ngastina nedhengipun ingkang putra alampah topo broto teko kadingaren dene paduka anak Prabu nglampahi topo broto menapa ingkang jinangka lah nadyan ingkang bapa ing saka lima semanten ugi nggih kula cuma dong dawuh menapa to sababipun dene paduka anak Prabu Ngastina mapan wonten ing sanggar pelanggatan tumuli alampah semedi menika menapa ingkang kajangka lan gadahi gegayuhan menapa kepareng ambah bareng ingkang sejati dhateng ing bapa ing saka lima nggih Badurna wonten dawuh Paman Arya wonten timbalan kula mireng kabar bilih para Pandhawa dinten samangke mapan wonten ing sanggar pelanggatan wonten ingkang dados kekayuhanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sanes anggenipun kepengin nyuwargaken dhateng Paman Prabu Pandhu Dewayana ingkang dumugi titik lenggan samangke tasih mapan wonten ing kawah Candra Dimuka kelunasi dhateng piyutangipun nalika Kanjeng Bibi Madrim ngidam-idam kaworan kepingin nitih Lembu Andini lampan menika ingkang dados sarana Kanjeng Paman Prabu Pandhu mapan wonten ing kawah Candra Dimuka lajeng kepareng paduka nuwun sewu menapa uyung-uyung anyeng kuyung dhateng gegayuhanipun para Pandhawa supados sak mangke ingkang paman saged mapan wonten ing kaswargan oh inggih kan menapa lekas paduka ing atas mekaten menika nyengguyung dhateng gegayahanipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Anggenipun enggal kasembadan nglenggahaken sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mapan wonten ing kasuwargan. Babar pisan sanes niku ancas gegayuhan kula. Nanging panjenengan mriksa piyambak rina panteraning dalu ingkang kula gayuh. Kejawi kula menika saged to nyumurupi para kadang-kadang kula para Pandhawa menika ngatang-atang dadi badang. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam Padang. Gesangipun Duryudana menika mboten badhe ayem, mboten badhe jenjem, tuwin mboten badhe jenak, miwah kepenak. Anggen kula lenggah dampar ka Prabu Ngastina. Mila gandheng samangke perlu nedheng lampah tapa brata. Kula nyuwun dhateng pangwaosipun para Jawata supados samangke kasendhalo mayang babar pisan. Para Pandhawa supados sumusul dhateng tiyang sepuhipun mapan wonten ing neraka Yamani. Nyawa-nyawa jimat kula menawi ditelok mekaten cocok kalian menapa ing sampun kula aturaken
lan ingkang ginebeng wonten manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Ginanipun menapa paduka nyengkuyung dhateng para Pandhawa jernyatanipun sedaya sami nyebat menawi Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil darah, tunggil daging nanging tumrap paduka anak Prabu Ngestina. Kula saged ngupamaaken Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Mila menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, Pandhawa tasih cetha penyawanganipun, paduka anak Prabu mboten badhe saged eca, mboten badhe saged tentrem anggenipun lenggah minangka dados Nalindra ing Ngestina. Semantun ugi kang bapa ing Sukalima, Nger. Menawi tetelo gegayon paduka anak Prabu menika kados mekaten, kula namung nganyeng kuyung. Mugi-mugi menapa ing dados Pandhawa Maduka dhateng sanesipun para Jawata tinampi dening panguwasipun para dewa. Saengga dewa ngudanani panyuwunipun anak Prabu Ngestina saged para dewa anyupet dhateng yaswanipun para Pandhawa dumugi dinten sak mangke menika kemawon, Nger. Boduna. Wonten dawuh. Paman Harya Sengkuni. Wonten dawuh. Mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken suka, suka parisuka. Kula badhe ngucapaken syukur dhateng kersanipun para Jawata. Menapa sababipun dene paduka paring dawuh mekaten? Panyuwun kula dipun udaneni dening Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga. Ingkang sampun munjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah lan dinten mangke miturut ngendikanipun Sang Pandya Permoni ing Dandang Manguri. Kadang kula Yai Puntadewa nembe katimbalan sowan wonten gak unen kayangan Suralaya ingkang wigati badhe kapatrapan pidana saking Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah Paman Blasa Jenar. Tan samar pamoring sukma sinukmaya pinayo ing asepi sumimpen teleng ing kalbu ngong pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyung ngong nyarengi angin ingkang mlebet wonten ing sanggar pamelengan kacarita rawing Sang Hyang Permoni ya Sang Pandya Bathari Durga jelek wonten ing sanggar pelanggatan karya kagiat nata ngastina Prabu Duryudana wa Astina Maha Prabu Maha Prabu Duryudana alon nangandika duh harine ingsun harine ingsun Werkudara den kapareng kene Yang sarawu paduka Kanjeng Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang Pandya Bathari Durga. Nak tompo gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestu ning pon yang ing dandang mangure tampan nono ya kulub Duryudana. Lundinga jimat. Pandya Bathari kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ate sengkuni tak tompo gawe lega legane ning atiku. Ora liwat pangestu ku tampan nono. Inggih kula tampi. Dadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ngestina. Dene paduka Kanjeng Eyang Permoni kepareng tedhak wonten negari Ngestina. Eyang kula nyuwun dawuh.
kados pun di pawartosipun anggen paduka sampun kepareng udane ni dateng panyuwunipun ingkang wayah ing Ngastina. Duryudana, tak ambali kang dadi pangendika aku marang sira kula putuku negara Ngastina. Yen to dina samengko panyuwunmu ndak aturake marang Sang Hyang Jagadgiri Nataya Sang Hyang Jatimurti. Lan apa kang dadi panjalukmu dituruti Sang Hyang Bathara Guru? Dina samengko Sang Hyang Bathara Guru wis utusan kawan Hyang Pikula Narada. Ya kuwi nimbali kawan Puntadewa supaya ditimbali munggah ning kayiwangan. Wondene wigatine Puntadewa bakal diluputake mergo nganggo asma Puntadewa sarta nganggo gegelung keling. Kang mangkono kena diarani yen to Puntadewa ora bakal bisa selak meneh. Puntadewa bakal manjing ana ing neraka ya maning ancani karo gerangane ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bingah ingkang tanpa upami. Manahipun ingkang wayah ing Ngastina. Ning wanti-wanti ya kula kaya aja lali. Supe babakan menapa? Nalika semana kowe wis tau tate matur kelawan aku yen to aku ngudani panyuwunmu. Kowe kudu tetep marang apa ingkang mbok ucapake marang ngersane Yang Weng Dandang Mangure. Yen to besok ana ing jroning Bratayuda upama kowe kampuping rono Madyalaga besok upama wis entek umurmu tegese wis entek tulising Duryudana ning jagat ragamu dadi panganing para baju barat sukmamu dadi balaning Betari Durga ing Dandang Mangure longgir pawon wonten dawuh dosundi pun disaguhi mawon wong mati niku sesuk krasa napa perkara swarga apa neraka niku wong urip niku ora iso ngarani dijongko-jongko kaya ngapa wis tumindak apik ning kala mangsa sok kejeglong dadi sarana nggone nyemplung neraka tumrap kula neraka le swarga niku ora sah digagas panjenengan sampun kirang menapa mukti ngawi bawa nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina derajat pangkat mboten kirang bebasan alindra sugih bondo bandu sugih bondo nalindra ingkang sugih brana picis sugih bandu paduka menika nalindra ingkang ngabe balaraja sinembah dening para nalindra sak jagat kasuwargan sampun rinegem wonten ing asta paduka nalika sugeng wonten ing alam padang perkawis benjang panjenengan mapan wonten ing neraka menika tumrap kula kula nuwun sewu menika petanganipun benjang menawi sampun seda kemawon nggih nggih menawi kula mangkaten Pandya Betari piye kula Duryudana jeneng jagat saisinipun menawi Pandhawa saestu pejah wonten ing kayawangan Suralaya pejahipun Duryudana benjang sukma kula dados balanipun Pandya Betari Durga ragane Duryudana menggo bancakan para baju barat batobat tobat dagat nekseni longgar Duryudana menawi perlu mboten namung anak Prabu Ngastina Pandya Betari ing abdipun mati sengkuni uga upata kados mekaten menika tobat tobat sengkuni nggonmu bekti lawan Duryudana ora mung ana ing jagat nanging nadyan mung mrapteng delahan kowe tetep tuntut karo laku jantraning Duryudana syukur syukur yen ngono aku nekseni sengkuni Kakang Durna pripun Dewate sampeyan sumpah mboten ketoke kok mboten ketoke. Nek ngonten sampean ora lahir batin. Lho, perkara kadonya niku beda-beda dipati sampun ngantos meksa dateng kula. Ora sandal tak mbok peksa Patih Harya Suman. Kabeh kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Inggih, inggih ngestaken dawuh. Lan dadi ngertimu ya Duryudana. Nggih. Dina samengko ra mung Puntadewa ingkang ditimbali ana ing kayangan Suralaya. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe uga tinimbalan sowan ana ing kayangan Suralaya mula dina iki Ngamarta komplang Ngamarta suweng ora ana sapa-sapa ora ana ing lenggah dampar negara Ngamarta mula Kang Sangga kuwi aja nganti Ngamarta iki tiba ning tanganing para Analendra sak liyaning Duryudana Ngamarta kukupen ger kukupen lenggah ana kowe minangka dadi Analendra negara Ngamarta lan Ngastina dadekno siji yo istaken dawuh paman kula jener wonten dawuh dinten samangke kula tring ngetabaken para soto kulawu Ngamarta dados kes tunggal kalian negari Ngastina diblengket dadi siji
mumpung Pandhawa mapan ning kayangan Suralaya, nek nengestaken dawuh pangkat kula benjang menapa dinten iki uga Mang Budhal ngetapake para sata kula. Jengipun kula nenggo dawuhipun Pandya Bathari Durga. Ora usah ndadak walang ati kang dadi penggalimu ya kula putuku cah bagus. Eyang mudhandang mangureng bakal ngawat-awati laku ning para sata Kurawa ngene bakal mlengket negara Ngamarta kelawan negara Ngastina. Dri ngestaken dawuh. Kowe ora usah ndadak jengkar saka dampar. Ora usah ndadak jumangkahke suku ngrembyahke asta cukup lenggah ingkang prayoga. Mengko bakal kasembadan. Apa yang dadi penjang kamu? Niki ngestaken dawuh Begawan Durna. Oh, kula wonten dawuh Pandya Bathari. Aja nekake lakune ing para sata Kurawa Watawatana ya Kumbayana. Oh nggih, nggih ngestaken monggo sareng kalian kula Pandya Bathari. Tilamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong runanggono magawiyo gelar ira wangwang ngong ngaglah ngergancang kaya ndo mentang kaya gendewa ora panglingki anakku lanang Antasena. Heeh Pak De. Pak De Kartomarmo. Yo dasar para nyata. Antarja inggih wo kula ingkang putra pun Antarja. Kok nggawa wadyabala segelar sepapan Kurawa ora pangling gendera ora runtek tumbake nganti kaya jati ngarang. Are tindak endi Pak De? Antasena piye? Wale-wale hopo lakuning para sata Kurawa kuwi bakal ngrondani negara Ngastina. Eh, goroh kowe.
iki dalan siji-sijine sing temeka negara Ngamarta. Monggo aku kajibah supaya ngrekso negara Ngamarta. Dadi nek Pakde pawadan utawa alasane arep ngrundani negara Ngastina kuwi kleru. Tak bedhek yen penget yen bener aja minger, yen kepengkok aja menggok. Kowe arep ning Ngamarta to, Pakde? Ya ora. Mergo krungu negara Ngamarta kuwi para Pandhawa ora ana. Wekasan Ngamarta kumplang. Ngamarta kumplang Kurawa duwe niat arep ngejeki negara Ngamarta. Ya apa ora? Lho. Edian lah kok bener kabeh pambatangmu. Mula aja sok ngapusi karo aku tukang ngapusi kok dapusi. Rumangsamu. Ayo bali. Lho, bali piye? Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung, bali ning Ngastina. Kowe ora bali, aja kakon dosa. Kepeksa anakmu Antasena wani karo Pakde-pakde Kurawa. Yen ngono kuwi dadi palangi Kurawa ngene bakal mblengket negara Ngamarta. Mesthine ngono, wong iki negara kuwi durung ditinggal mati karo para Pandhawa. Aku didhawuhi supaya ngrekso negara Ngamarta. Nek ana wis sing argahe rusak, gedine bakal bedah negara Ngamarta. Kena bedah negara Ngamarta iso bedah dadane Antasena. Walah dalah. Wah, piye. Edan Antasena kuwi wong sak penake dhewe ngomong areng apa? Wani karo Pakdemu sing tak wedeni apamu? Ora minggat tiban tanganmu kene markane Pakdemu. Aja mbok sisi kroyoken Kurawa legane ati ora bakal tak tinggal ucap. Terus sih Mas yo. Oh!
Ayo le maju le maju le aja mundur. Aduh. Caetan. Maju perang kok malah mundur nih bani makne cilik. Coli man. Coli-coli. Ula sengaja. Ora sengaja. Maju lekane ajeng bantu ale Kakang Kalto Malmo, Kakang Cultayu. Jale sampeyan iku nuwun sewu lambene wong tuwa iso digugu. Kau iso muni ngono. Sampeyan sik ngomongi kula wae nek ngamal to cuwung coba. Ngamal to la ono coba-coba ayo padha diblengket negara ngamal to. Sing umum kuwi kaya ngoten mau coba. Aku seko coba. Seko Pandya Bathari Durga. Jan iki mang tiliki. Anak-anak Pandhawa ijik do gleleng-gleleng. Onto Cina, onto Jo, Gatut Kaca. Kulawa bubal lula kalu-kaluan. Kalto Malmo gawa tumbak. Onto Cina kok ditumbak? Onto Cina sambil meledek wis apa-apa. Kok pamel ditumbak dadane gleleng mawon. Kalto Malmo candak tumbake disaut duantil nggon lai plek suarane mak klothak kula wis modal cah kae. Gletak candak sirahe jebleske lemah. 12 Cultayu. Sapa? Cultayu. Sapa? Cultayu. Sing cetha to? Surtayu. Lah kene iso. Maju. Mm-hmm. Ketemu Antaljo. Polo ale Antaljo. Kowe maju, lekane ajeng gleleng man. Amuk culo mlata, jam mlata ora ngerti gadut kaca saka dhuwur nimbles silah kula. Klothak. Kula glangsal jambak sil candak silah kula. Kula wis nyuwun ngapura karo sing gawe kula. Sebabe mesti diuntil gulu kula. Di apa? Diuntil. Diuntir. Diuntil. Kul gomunggah duwul banget duncalke. Lah cengaja nibani sampean. Oke, papan jembar kok iso pas. Kula ula cengaja. Mesti kowe nembung Gatut Kaca. Ambok cumpah. Ola, jeneng wong gelut niku ola ana kok kangcenan. Ola ana kowe engko ngantem aku ora pati ololo ngono lha ana. Candak sapa dunjalke tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo, kula jan ngucap alhamdulillah. Heh, kuwi karo makne cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun man kula cuma gak akan man. Boten sah blengket ngamalto apike bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamalto isih do ulip kabeh. Anta Cina, Antaja, Gatut Kaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane Antaja, Anta Cina. Pun ngoten mawon. Hah. Jaman didit 5000. Lho. Argo ngopo? Tuku eceh. Apa? Eceh. Eteh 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 estet engko njaluk aku sing bayar. Nyaman kok ngapusi e. Nyaman iku wis tau e kulawa dikon madang kabeh tur minggat. Asalae kok mangkel aku. Pun lu njaluk sing man. Heeh. Kali. Obat. Lho. Niki lho diantem gatu kok timbles menyonyo. Ya, tampan ana. Iki salep ploso jenar rampuh. Oleskan sebelum dipakai. Loh, iki klerun ding ki nggon aku e. Patih kok cacane kaya ngono. Ngono kok patih cengkuni lho. Ah ya kari nang ngesak ngono lho. Sapa sing urung maju? Watak watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Mo mung suwe. Rene to, nek omongan ki ora nang jero. Nang jaba men ketok. Nah, ngono ra ketok. Aa mung susu-susu ra merata, jejejejeje ya merata imbang yen popo-popo padha-padha. Sumbari. Oke. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Loh, sapa wae, Man?
Antasena. Wah, nyun ngapunten. Nek Antasena kula ora wani. Ora wani. Ora wani mergo bocahe ndundugal kewarisan. Tutur dasare Antasena niku di ayomi dening para dewane. Mula nek kula musuh Antasena nyun ngapura kula ora wani. Liliane Antasena, Mas. Liyane Antasena, liliane Antasena. Antarjo. Antarjo. Antar. Nah, loro niku kula ora wani. Antasena Antarjo loro ora wani. Memergane Antarjo niku nuwun sewu niku mbahne rajane kula. Nenek nganti kula wani karo Antarjo, Antarjo nesu wa wadul mbahne kula sak donya dikritike goleki kula kabeh. Ku kula madang ketemu kula. Kula turu parani kula. Napa mboten gegerisi? Oh iya ya. Lha lha nggih, mula nganggo pikiran nek arep gelut nganggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Momo dar tenan. Ha iya. Loro kuwi ra wani. Ra wani, Mas. Sing iki mesti kowe wani. Sapa, Mas? Gatotkaca. Nah. Lha lha nggih, telu niku kula ra wani. Ora jane aku tak takon, wanimu ro sapa? Nenek onten wedok, Man. Oh. Ana meng wedok wae aku wong tuwa gliyak-gliyak. Ngang-ngang nggih salep. Ora. Senengane ora. Amo Suramrata jejejaya mrata mamang semiki ora trajake. Gono nggawa plinteng tak plinteng kae. Mlaku kok yak-yakan. Makne jek disampar sak penake dhewe, ora menang tempilingi sirahmu kowe. Antasena? Piye, Pak Dik? Salam perdamaian. Lah kowe iki mrene arep ngopo? Aku mung ngelegani mamak cilik Sengkuni. Aku didawis supaya ngajar kowe, ning jelas aku ra wani to. Ha iya. Mula aku etok mrene. Aku tak takon kakak. Karo. Karo. Kok. Kowe. Wah, aku malah deg-degan aku. Ngerasa oleh ngomong ki meleh ngampet tambegan aku. Santai wae. Apa pancen aku omongane kok. Kaya kok ngene. Aku arep tak. Takon. Sing nguncalke Durma Gati mas apa? Kakang Garukaca. Tutulung aku tak ketemu karo Garukaca. Aku wedi siji ka loro gawe aku wedi banget. Mune kebablasan. Lah mumula aku tutu tuntunan. Gagak Gatotkaca. Gatotkaca kon mrene. Ya. Kakang Gatotkaca. Heeh. Gugu goleki Pakde. Oh iya. Kang. Oh. Goleki Pakde. Pakde sapa? Pakde Citraksi. Lho, dengaren goleki aku. Mbok. Aku adu arep kono ora gelem kok. Mung suwe njaluk kowe. Njaluk tak gimer ndase. Antasena. Piye? Kok kowe aja salah ucap. Aku ora njaluk digimer ndase. Iki mung perkiraane Kakang Garukaca. Kowe iki rasane kuwatir. Mama tratra. Tratap. Tratap e aku. Ya suwe ngono wae. Siwo. Kok kowe pancen bocah sing nganga. Tuntun, Kang. Ngajar. Ora. Ngabekti karo wong tuwa. Inggih, bekti kula apa? Tak. Tatak dandut. Ora. Karo Gatotkaca kok ngerti dandut. Tak tampa. Inggih. Sesing muncalke Durma Gati mau. Kula. Kok iso bener Sengkuni? Pancen kula paske. Nah, Gatotkaca, wonten dawuh. Aku njaluk tulung gawanan mumbul terus
Untana penerno papapate sengkuni. Mekaten. Heeh. Sik tak salin ceklek. Oi. Karo tak gembol maijan, men bobote rada antep. Iya. Aja kleru lho. Mboten. Didipaske pate sengkuni tak tinggile cengle. Nuwun sewu, kok sami mboten remen kaliyan yang pate sengkuni? Sesengkuni iki cangkeme elek. Wong tuwa ning ora idepi sen pendak-pendak ming kongkonan, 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 pendak-pendak ming kongkonan. Njajaluk ngapura telakku sok kong slet. Tu. Tulung. Uncana pasna sengkuni. Hei, kisahkan jauh. Bergoyang, mari bergoyang. Mabur, tunjangnya kok meledik. Aduh. Meledik. Cit, non. Cit, non. Merenengger. Ya. Waduh. Aku tak takon karo kowe mungsuhmu sapa Gagak Gatut Kaca, man. Asli sumpah. Gatut Kaca. Kowe dikapake Gatut Kaca tanpa tali woro. Kula lagi arep nantang candhak sirah kula digomu munggah. Terus diuncalke nyunyun ngapura nek tibane bener sampean. Gusti, aku tak takon. Ana wong ning dhuwur kok iso ngoyak ngono ngendi? Iso mlebet. Monggo aku wis weruh lho. Kowe banter banget sekondur, aku wis melayu ngulon, kowe melu ngulon, aku melayu ngetan, kowe kok melu ngetan. Kula ora ngerti mbok menawa niku aji-ajine Gatut Kaca. Sumpah kula ora jarak. Yakin sumpah, kula niku jane arep nibo, ngulon wae njenengan nibo. Ning kok kaya ana kekuatan sing nggokke kula kok kaya ana bisikan cengel, ngoten niku. Bisikan ilmu hitam. Wedhus ya. Asli man, mboten gara aku lho. Dadi Gatut Kaca sing nguncalke kowe. Nggih man. Gugu karepe dhewe. Putu kok nganti kaya ngono. Kowe wani dak sia karo anakku Citraksi, tuwa do tuwa Gatut Kaca. Hatiku kok enggak enak. Kakek-kakek Pate Sengkuni mesti arep mbales aku. Iya. Nek ra prayitna ngati-ati. Seko dhuwur clorot-clorot bacok mutar. Yang Pate. Iya, nggih. Aku tak takon, Citraksi mau apa tak uncalke miturut karepmu dhewe apa Citraksi omong apa? Siwa Citraksi dawuh kalian kula. Heeh. Kinen ngumbulaken kon ngepaske cengele Patih Sengkuni. Ngandel ora. Menungsa kaya ngono kok arep ngapusi, wong dhewe rupane ra iso ngapusi kok. Nger, wonten dawuh. Kowe ngerti aku sapa? Panjenengane yang kula. Yang Patih. Kudune putu karo mbahne ngabekti. Aku jaluk tulung. Iya. Gawanan mumbul pasna Citraksi tak walese. Nggon bun-bun ya, nggon bun-bun.
men jemblong men modar wong. Mriko putra panjenengane ora peduli, aku ki diwanene karo Citraksi ki ora pisan ora pindho. Njaluk tulung coba iso pas ora nggon sirah tak gejlike nganggo tunggakku. Lho iki kesaken dawuh. Iblis, iblis. Cit, ya. Oh, ngerti ini arta bales wong limpat seprapat jagat. Wong limpat seprapat jagat mustamat niku ping kula mandhat-dhat-dhat-dhat-dhat-dhat-dhat-dhat. Ku kula ngerti papa semon panjenengan arep mbales warpora niku ku kula wis paham. Nggih ta? Kok gegerku mak cerek. Mungsuhe bendho. Aduh. Ya, untung kena lenga tala. Nek ora kena lenga tala mati tenan. Lah nggih padha kula ya kena lenga tawon. Ha iya. Nek ora kena lenga tawon rekoso lek mundur-mundur anak-anak Pandhawa angel dikalahke. Sengi nggone ngawat-awati negara Amarta. Yen ana klesak klesik ing kawula, ana kekumpuk aning para kawula ing padha glenak-glenik, perlu ditakoni Kang, duwe karep apa? Ya Dimas, ayo. Dipageri sing bibit negara Amarta. Dimas Wontosina pun Kakang Mungkari manut karo kersaning sira Yayu Wontosina. Gelar pandan muncar inon lir kekonang surung sorot etan badan oh.
Astu nomo sidam sekaring bawu nolanggeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro. Ah, pun apa ini? Ingin sekawit kakang ulun suwuni tulung supados samboyong dateng pun Punto Dewa nanging sabab menopo dini Punto Dewa mboten sowan nanging malah kadangipun sekawan Werkudara Janaka menopo dini kembar. Ah, mugi antados ing kawuningan ingkawit saking Werkudara anggenipun nalika semanten ngaturaken pitakonan ingkang mawarni warni dateng ing ngroko Gusti Pangudal-udal. Tumuntun Werkudara paring dawuh bilih anggenipun miji sowanipun pun Punto Dewa menika adikru namung wakil ingkang ngroko Gusti Pangudal-udal mila adilipun Punto Dewa ugi mboten sowan wonten ing kayiwangan nanging namung dipun wakili kadangipun sekawan menika di Kakang Narada mekaten. Ah nggih. Monggo mitra teng ngroko Gusti Pangudal-udal menika sampun sak traju ing nami adil. Dene paduka mboten tedhak piyambak wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta. Mila sowanipun Punto Dewa ugi dipun wakilaken kadangipun sekawan. Mboten dados menapa kakang ingkang baku piranganing Pandhawa sak pirangan sampun sowan wonten ing kayiwangan. Ah nggih. Tumuli kula aturi paring dawuh lan amiji dhateng sowanipun Werkudara sak kadang. Werkudara, nggih. Arjuna kembar padha rejo sak prapta kita. Yo, slamet tekan aku. Pangestu paduka mukulun winantu ing karaharjan. Kuwi mukulun wilujeng ning sambi kala sowan kula. Aku ngaturake basaku katuru. Iya ya. Werkudara ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana. Monggo dhisik nggonku bakal nampa pangestumu. Mergo pangestune wong sengit, pangestune wong ora seneng ora bakal ndayani apa-apa. Sarta nggonmu nampa kelawan sembahku. Mongso borong harto tompo lahir batin yokono ora yora popo. Nah, rada lah bucah kok pintere ra jamak-jamak. Ngatas-atas lidi Kakang Narada kasinggihan mekaten. Kita ngerti apa to sababe dene Punto Dewa ulun timbali. Yo, aku wis ngerti. Ngerti saka sapa? Saka Narada kakekku. Kakang Narada, kunapi? Kula sampun dawuh bilih paduka Kakang Narada sampun ngantos waloka babagan perkawisipun Punto Dewa kula timbali. Ya wong nyatane kula dioyak karo Werkudara. Werkudara mboten namung ngoyak ning uga nyepatani kaliyan kula wae. Narepa kaya ngapa niku kula niku ya wedi karo sepatane Werkudara. Nek nganti mandi kula mboten kapitunan. Mekaten Kakang. Nggih. Tumuntun ngati mbalana ing salajengipun di apa to yen pancen kita ngerti keluputane kadang kita? Siji nganggo jeneng Punto Dewa. Loro Punto Dewa ngagem gelungkeling. Bab perkara loro mau nggonmu ndakwa keluputane kakangku mongso borong. Jer kowe wong kuwasa, wong duwe panguwasa. Mula yen to ngluputake lawan titahmu manut karo petungamu. Mula perkara iki ora tak gawe sabab ning sing tak gawe perkara. Teko sampeyan kuwi dadi dewaning para dewa. Bathara Guru kuwi dadi makuthaning para Jawata disembah dening titah sak jagat. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Kowe nuruti karo wong-wong sing ora seneng karo para Pandhawa. Tumuli mbok turuti kekarepane kanthi sarana kowe nimbali karo Punto Dewa. Ing pengajap supaya Punto Dewa bakal mbok patrapi paukuman nganggo pawadan keluputan sing golek-golek. Kaya ngono kuwi apa jeneng adil? Kaya ngono apa jeneng wis sak traju karo jejering diwaning para dewa ingkang mangreh kayangan Suralaya. Werkudara, apan keluputane kadangmu ngagem asma Punto Dewa lan gegelungkeling mau ora bisa di ngapura. Yen pancen Punto Dewa mbok anggap luput, aku wis tau tate matur karo Narada kakekku. Kena ngapa kowe ngluputke jeneng Punto Dewa lagi saiki? Gonmu ngluputke Punto Dewa nganggo gelungkeling lagi saiki. Kena ngapa ora nalika Punto Dewa diparingi jeneng Punto Dewa lan nalika gelung mau digelung dening Babu Kunthi. Kena ngapa ora mbok luputke? Teko lagi saiki gonmu ngluputake karo kakangku Punto Dewa. Wah. Jroning gonmu ngluputke lawan Punto Dewa iki aku ngerti ana kekarepan ingkang siningit ning jroning atimu. Mula ora usah dadak kowe kanthi pawadan sing werna-werna. Saiki gage paringa dawuh arep mbok kapake aku sak sedulur iki aku mengkari manut jer nyatane aku titah nyatane aku menungso dewa sing paring penguripan karo Werkudara
dosa apa sing bakal tak sandang yen nganti aku wani duwa kekarepane guru hakekku ya sesembahanku Bathara jagat giri pratingkah paringa dawuh sing cetha ora usah dadak wigih ringa-ringa Bathara Manikmaya. Miat langeneng kalanggiwan agar pandan moncer ong tinon ler kekonang sulem sorot etahan badan kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ong mas tu nomo sidap sekaring bawo nolanggeng kakang roto punapi cetho titis aturipun Werkudara. Ah, mula ampun ngantos baen-baen nganggep dateng pun Werkudara. Tos pundi? Kebuka kewiyak wadinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Ing ngaten kula badhe waloka kalian pun Bratasena. Kula semanggaken menawi paduka mboten lingsem kula semanggaken. Werkudara, nggih. Pancen kepara nyata apa kang dadi atur kita? Ana titah ingkang kepingin sarta duwe kegayuhan Pandhawa Sirna. Mula kang saka kuwi ulun tu muli ngudanane apa kang dadi pamutahe titah mau. Aku wis ngerti ora usah dadak mbok kekalang rembugmu lan ora usah dadak mbok kandhakake. Sapa titah sing ora seneng karo Pandhawa? Sartane sapa sing matur karo kowe? Aku wis ngerti kabeh. Sira kulup wayah ulun Werkudara wis ngerti. Yo, sak banjure kita kepiye? Yen pancen kuwi dadi pemareming titah sing jaluk patine Pandhawa. Aku ora bakal silak urip ngenteni apa sing dinteni mung mati sing becik mati sing sampurna gandeng saka pitunganku mati dibanjut dening sing gawe urip ya kuwi Bathara Guru sing menehi penguripan karo titahe kuwi mati sing sampurna aku sak sedulur iki paten ana yen pancen bakal mbok patrapi paukuman ben ana paukuman sing abot. Eh Werkudara, aku malah kaya ngono tembomu iki piye? Ya wis ben ora usah melu-melu. Yen pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Paukuman sing abot dhewe. Paukuman sing abot contone kepiye? Cemplunglah aku ning kawah Candra Dimuka, dimeninggal tekaning pati. Wah, aku ikhlas sak sedulur. Janaka kembar ora bakal wani munjo atur ning aku wani matur karo guru kakekku. Wis gage, aja wis, aja nganti jigo perkewuh kang dadi penggalimu. Aku njaluk hukuman sing abot, hukumane cemplung nung ning kawah Candra Dimuka. Wah, Werkudara iki bocah piye? Ah. Ah, berkencang warudaya pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe lah. Piye to, Nggih? Kawah Candra Dimuka iki panggodhokaning sukma ingkang nandhang keluputan. Lah kok malah kita njaluk kepengin dicemplungake ning kawah. Panas sing geni Candra Dimuka kuwi 1000 panas sing marcapada. Lah kok malah kepengin dicemplungke ning kawah. Wah, ya wis ben. Wis tak niati. Kanthi cara mengkene bakal ketekan penjangkaning Werkudara. Kita darbi penjangka apa? Kuwi dudu perkaramu, dudu urusanmu. Kuwi urusane Werkudara, perkarane Werkudara. Ya to yen pancen kaya mengkono ulun bakal dawuh Sang Hyang Yama Dipati. Kene nyemplungake kita ana ing kawah Candra Dimuka. Ora usah dadak dawuh karo Yama Dipati adiku terus tak gendonge aku tak nyemplung dhewe ning kawah Candra Dimuka. Mikun sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katuluwu kirmoyak mayik saking dias baliwul. Ah, tah bocah kok kaya ngono lho. Tetek sentosa kaya gunung waja atine si Werkudara. Kakang Rada, menawi sampun perkawis menika malah sampun paripurna. Tegesipun tegesipun maripurna Pandhawa sekawan sampun pejah wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah, menika ya kebangetane nuruti karo pamutahe Betari Durga ya.
Lama mau dari berani turun kau menikah Allah, elek kau menjalan kau songudan ini menikah nak menjalan Pak Sambi kebawon boten mang dahar nangkari neng gabul pulute, bejo cilok kau bunga susah, kepenak lan rekoso kau lengking badi nanggel, kulo tu enggak waru godong dadap tekesipun boten melu melu boten melu garap, nai wonten menopo menopo kulo trinyong kau piam Mbak Adi Pramesti Batoro Guru. Pandhawa kati wisraya indriyaksa sara maruta. Wah kaget aku. Wah, lha kok ana buta gedene semono mlebu ning bali Marti Kunda Manik nganti ngrontoke usuk. Heh, pripun, Di? Menika sinten, Kakang? Ah, kula piyambak mboten mangertos. Panjenengan menika kudune luwih pana, luwih cetha. Kowe pertitis nggone nyawang kalian yaksa menika. Lah kok dadak takon lho. Wong Mastunama Sidam sekaring bawono langgeng. Ana yaksa kita sapa? Aranku Dewa Amral Bathara Guru. Dewa Amral? Ya. Wigatine apa dene jeneng kita? Teka munggah ning kayawangan wis mangabad-abad uripku ning alam padang. Aku kepengin ninggal tekaning pati mula ora ana sing iso nyampurnake lawan patiku. Dumule aku duwe penemu munggah ana ing kayiwangan, sampeyan sing menehi penguripan nglawan aku, aku sirnakno aku patenono. Supaya enggal mancing ana ing kasuwargan uriping Dewa Amral ing wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Kakang Roto, kenapa? Yakso menika nyuwun pecah. Pecahi, pecahi. Apa jare Pandhawa ora lupute dipateni kok. Buta sing kepengin njaluk mati ora dipateni mriku. Ah, menika jenenge mboten adil. Nai ngaten kula kedah mejahi dhateng yakso menika. Wong nyatane njaluk ruwat ya diruwat. Yakso, ana apa? Yen kita kepengin tekaning pati, ulun ingkang bakal nglebur lawan jeneng kita. Ayo, aku leburen. Lengga sok baline. Ora iso nglebur karo aku tegese ora pantes dadi dewa ning kayangan aku sing ora trima guntur geni guntur angin sirnakno yaksa iki Dewa Amral guntur geni guntur angin. Pripun? Guntur geni guntur angin kok men nginjen tok. Mboten purun tumama teng awake. Buta menika dados pundi? Teko elok temen Kakang, guntur geni guntur angin mboten purun tumama dhateng badanipun yaksa menika. Ora ta ya. Ayo menika salukaning para kuna sampun badhe nemahi. Sapa sing nandur ala wahyuning bakal sirna, sapa sing tandurane ala tukule ya ora bakal becik. Sapa sing tandurane becik tukule ya mesti bakal migunani. Lah menika, ah panjenengan sampun tumindak mboten prayogi. Tumindak menapa? Ah, nembe kemawon klakon kok takon lho. Menika mboten wonten sambung rapetipun kalian lampan menika. Sing kandha sapa? Ah, panjenengan menika nuwun sewu. Merga nuruti karepaning Bathara Durga lah kok dadi mamak mumuk nuwun sewu mboten cetha maning Alpadiku Adi Pramesti Bathara Guru. Ah, menika mangke kayangan geger lho. Cestri Sula tampan ana, mbala gage tibakno bulur. Si S pripun? Cis, Cis pripun? Kemama ana mboten? Mboten, Kakang. Ah, ora saya pusaka kadewatan sing ampuh dhewe Cistri Cula Ratu Mama iki ada di apa kayangan. Lha cuma gak akan, lha cuma gak akan. Aduh. Yakso aku ora iso ngruwat kelawan jeneng kita.
ora iso ngruwat karo aku. Mboya bisa kowe sing tak ruwat. Aduh mati. Bathara Narada ora wedi. Ra. Ora wedi. Yen Bathara Guru ora weruh mergane katabetan tumindak ala. Mula paningale ya peteng. Nek mek ulun ora. Heh, kok iso dadi gedene semono iki mbak aku njaluk. Njaluk apa? Carane piye supaya iso dadi gedene semono kuwi? Piye dudu perkaramu? Wis kana dioyak. Yen perlu dikapokke tumindake pancen nalisir saka anggrang-anggring kautaman. Dewa Amral. Yo, Bathara Guru ya aja mlayu wis. Kresna tan tulusa anyokra ning mring Sang Resi Jahnawi Suta Setyaki wonten ing balan tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandhunging Karna yen kadang-kadang para Pandhawa ninggal negara Ngamarta lho pawunden Pandhawa nilar negari Ngamarta iya tindak dateng kuntilan wigatosipun menapa pun ngakang dhewe durung bisa mangerteni mula pun ngakang tumuli nganti lawan Sira Yayi kadangku garbarosi supaya tilik marang kalan negara Ngamarta nah ingaten kula Prabu suwawi kula dherekake ing galo rawuh wonten negari Ngamarta Dimas Arya Setyaki ya ayo digelak lakune budal marang negara Ngamarta wah Yayi Kresna aku sing teko Yayi Koko Prabu ya melajar-melajar wonten menapa Yayi kadangipun kakang pun kakang niatku bakal sowan wonten negara ing Durawati nanging kepasang yogya katuju ing nudripun kakang pinanggih lawan Sira Yayi ana ing marga siadhar tedhak menyang endi badhe sowan wonten negari Ngamarta lah kowe tak kandhani kowe tak kandhani yen to dina iki negara Ngamarta jebol lho sababipun menapa Kresna aku krungu kabar tembang rawat rawat dina tombok bakul sinambi woro yen to kadangku para Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan nalika pun kakang prapta ana negara Ngamarta aku takon karo anak-anak Pandhawa apa to sababe Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan Gatut Kaca Antarja sing ora iso wangsulan dumadakan ora kanthi kenyono-nyono sanggar pelanggatan negara Ngamarta jebol ana buta ingkang gedhene kliwat ukur miturut kabar Pandhawa dipangan karo buta kuwi Kresna Mbah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Kresna lun nampa. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Baladewa lun nampa. Wonten menapa pukulun teka mlajar-mlajar?
semu kami gilan ngantos dumugi wonten ing jagat Padang menika keparengipun Maduka Pukulun Kresna kula wonten dawuh kula nyuwun senjata pitulung kayiwangan geger lho geger sababipun ana yaksa ingkang ngrusak kayiwangan yaksa ingkang kliwat ukur jaluk ruwat nanging ulun ora isa ngruwat lawan yaksa tumeli yaksa mau-mau ngruwat lawan panjenengan ulun yaksa menika wonten badhe ngruwat kula Sanghyang Jatimurti iya kaya mengkono Kresna kula aturi seminggah butanipun kados menapa kula nyembadhe nandingi Ibu kulun Hei, Kresna, lu wonten dawuh. Kok kowe arep nandingi buta kowe iki? Saarti kowe ora tak perang to. Kula ingkang badhe nandingi, setyakira sami melu. Wis mbok kok ning ngono wae. Oh iya. Iki rembugane wong tuwa karo adiku. Oh iya, wis tak kendhau. Kok arep nandingi buta iki karemu piye, Kok Prabu? Piye? Sampun ngantos ngembe kaliyan kula ngias dateng ing rayi. Lah kowe arep wujud apa? Ora trima paosaken Kok Prabu. Wah, edan lagi iki. Aku karo adikku kok iso dadi gedhe kaya ngono. Wah, elok. Lha duri Mas pausaken. Setyaki, punten dawuh. Mbok kowe iki dadi adine Kresna nek dinti runtang-runtung mau loro kok ora njaluk kekuatan kaya ngene iki piye? Upama kowe njaluk kekuatane iso dadi buta gedhe lak Kendara Wati nang loro. Sampun mboten saged. Sampun kula budidaya ageng namung sekedap kemawon lajeng arit kurang tapamu kurang prihatinmu ngaten karemu piye kok ora bulat seminggah yaksa mriku kula ing badhe mapakaken ora bu Pangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ana buta padha karo aku sapa Takon karo aku bolo srewu kowe sapa? Aku Dewa Amral. Kowe sing oyak-oyak Bathara Guru dasar kepara nyata. Aku ingkang diutus kaya ngayomi marang Bathara Guru lan mitulungi kalan panjenengane. Lho, yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni abamu. Ayo. Wong semene padha ngenteni gelute buta gedhe karo Neng kene ditemtokke kowe kok. Apa aku sing tekaning pati ha. Cokot tugel gulumu rimah-rimah legane ati kowe. Ah!
geluting buta gedhe loro. Cokot sinokot banting binanting. Monggo para penonton kula aturi mbayangaken piyambak-piyambak. Sileh ungke genti kalindhe. Teka kowe mangkono pangudhasmaraning yaksa. Yayi Prabu. Loh. Menika sinten? Menapa panjenengan supe kalian kula? Oh, Kakang Prabu Ndarawati kasinggihan mekaten. Kula pancen jarak wujud kados mekaten krana kula ngertos ingkang dados yaksa menika Yayi Punta. Kadang kula sekawan dipun banjut dening dewa, monggo kayangan digawe sungsang bawana bali. Semar. Manek moyo iki. Kasinggihan Kakang. Sapa, Kang? Pak. Bathara Guru, Gong. Bathara Guru, Gong. Yane kok wis mangkati murid e rong dotangi. Kok seneng ro cangkemku waduk tukunan to? Tukunan jenggolmu iki Bathara Guru iki dong ora. Dong no, aku sekolah e. Ha iya ning kudu guru sekolah. Bathara Guru Dewa. Weh. Dewa to? Heeh. Edan iki nek adus suwe. Lho. Mergane keleke papat. Kok keleke papat? Tangane papat ora keleke papat. Entek-entek sabun iki. Bagong menengo sik tak jejeli tungkak cangkemmu. Tak jejeli sikut cangkemmu. Lho. Ani to menantu bapak ora. Kakang Semar. Kakang, kakang-kakang kowe iki ngopo ta? Piye? Kula sampun ngrumaosi dosa. Kula lepat kayangan Suralaya lebur. Sebabe krana wonten yaksa kekalih ingkang ngamuk wonten ing kayiwangan. Kosek. Saihau tak takon karo kowe, kowe gawe dosa apa? Kowe iki dadi sesembahaning para titah, sak laku jandramu ki ditulat sinudarsana dening para titah. Lah nek dewane we ngawuh gawar ngawur, nglewar ngawur pakartine. Mesti ya entuk lelakon sing kaya ngono. Inggih. Ayo omong jujur. Inggih. Inggih piye? Kula nggadahi kalepatan lupute dangu kalian para Pandhawa. Pandhawa Werkudara Janaka lan kembar. Tok dangu neng kayangan kasinggihan. Terus krana wadulipun Betari Durga ingkang nyuwun dhateng kula supados Pandhawa pejah. Kakang Semar. Kakang Semar. Pandhawa sekawan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra di muka. Wah, asu iki. Kaget aku. Platok dasmu kowe. Kula pacul cengele tenan kowe. Pacule tak deleke. Ngayal tenan kok panjenengan. Lah kowe nek ora ngentaske ndaraku kayangan ora bakal tentrem guru tak kandhane. Gong, hei. Yo melu bapak yo, ning ora anggetak wae antil das. Aku ngerti nek iso kae sing do antuk-antuk ya aku ngerti. Mulane ora ta ya ngono ndak ora do tangi ora. Kowe iki upama ana wong iso semene iki iso kabeh lho, Gong. Sing ndherek terus iki mripate isih abang. Nesu ora aku. Nesu ora aku. Durung tak laporke apa laporke sapa.
senengane ora. Lah tekan kono piye to mbok wis ngenteni kene. Wong awak dhewe iki nek metu esuk-esukan ki wiyaga susah. Mergane ora bubar-bubar. Ya wis nang kene wae. Heeh. Bro, kembar. Wonten dawuh Kang Mas, kula wonten dawuh Mas. Wah, ikhlasno lahir batinmu. Ujaring para sepuh padha ngendikake, wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah, geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik. Sabaro, yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe. Ikhlasno upama mati ya mati ya urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah candra di muka. Oh. Jute biru ingeng orang blerengi loro cacai monggo ake-ake sukmo ingeng bodoh disikso bodoh pating jelerit bodoh sambat jaluk tulung teko iki eneng sukmo loro ingeng katon hanteng. Wah, iki sopo Atmaja Kunggir. Putraku wong gagah, putraku wong jelunet. Werkudara Janaka kembar. Sirawus dewasa kaya mengkono Atmajaku. Wah, Pandhu bapakku. Mangoso kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucamrah nyomaratani. Wah, Madrim Pandhu bapakku, ora ono jebul bener apa sing darasake sampeyan isih mapan ana ing kawah. Kanjeng Ibu Madrim, Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul. Kula nderek jeng ngandika. Iye, Kanjeng Ibu kula nderek jeng ngandika. Kanjeng Ibu kula nderek paduka Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Rama kula mboten badhe wangsul wonten ing Janaraka Kanjeng.
Durna, Werkudara, kembar. Marata gage midhangetna apa kang dadi pangandika ulun tumrap jeneng kita. Ulun nyuwun mangapura. Ulun wis luput, ulun wis kleru. Ngger wong atuh kita madrim lan panduwus nyaur lawan piutangi. Krana srana tapa bratane Atmaja wekasan bisa nyembuh kaswarganing wong natuamu. Werkudara Arjuna. Iye. Wong atuwamu wis padha munggah ning kasuwargan. Kinarya srana nggone ulun wis nandhang keluputan. Ulun paring liru kelawan kita nggone wis budidaya nyuwargake wong atuwa kita lan wis kelakon. Ulun jaluk tulung menapa pukulun. Ana yaksa loro ingkang ngamuk ana ing kayiwangan Sirnakna. Nyuwun pangestu paduka kanthi pukulun. Kekali wonten ing kayiwangan Suralaya mila bubrah saperangan kayiwangan krana kinarya Gulung Yaksa kedadosan saking nata ngamarta tuwinata ing Darawati kenging pusakaning Dyan Arjuna Dyan mung sak glagah babar sejatining wujud yaksa kekali asal mula bukane. Ayo amuk cokot tugel gulumu. Alah, cokot tugel dadi papat. Kok ya ora krasa wis cilik dhewe kok ora krasa. Ora ucul. Ijik mempeng ora jamak jamak. Sinuwun sampun sami babar jati ning wujud. Kula atur yemut Ndara. Mas Werkudara. Yo. Yai Panengah. Wah, ndisi mudhun ana ing Negara Ngamarta. Yai kadanging pun kakang. Mbah arep piye? Saksuwening siade mapan ana ing kayiwangan. Monggo kabar ingkang dak tampa siade dicemplungaken ing kawah candra dimuka. Jumbuh karo ngendikaning para pinter. Kawah Candra Dimuka kuwi bisa niteni marang kelakuaning para titah yen Bathara Guru mung gunakake rasa sengit kelawan titah itu mulini bagi pidana kelawan titah mau mongko tanpa dosa tanpa luput denining kawah ora kawasa nglebur marang ragane wong kang tanpa dosa. Mengkono Dimas. Yo. Mula gandeng niatku ora duwe niat wani karo Bathara Guru.
mung duwe niat kelakon penjangkaku nyuwargake kalawan wong tuaku. Mula nalika aku manjing jroning kawah ora katon panas malah wis ketemu karo Pandhu lan Babu Madrim. Saka panguwasaning Bathara Guru lan Bathara Guru wis njaluk ngapura marang para Pandhawa, Babu Madrim lan Bapa Pandhu wis munggah ana ing kayiwangan. Welah dalah adikku, diadiku Werkudara. Nyai, yen tanpa Siadi kabeh mau ora bakal kelakon dudu aku. Nanging Pandhawa limo cacahe klebu mbarep kakangku, jlamprong lan kembar, kabeh duweni kekuatan nyurung marang wong tuane awake dhewe, mlebu ana ing kasuwargan lan dadi srana nggone para Pandhawa kelakon penjangkane. Mbarep kakangku, sekawit aku wis matur bocah ingkang di anakake dening wong tuane kudu bisa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa. Srana ngabekti lawan wong tuwa lan ndongaake marang wong tuwa yen wong tuane wis ora ana supaya wong tuane disudo dosane enggal munggah ning kasuwargan. Apa sing ditindakake dening Pandhawa wau nyatane wis kelakon. Iya Dimas. Nyai Werkudara gendong Nyai Darmaji ayo bali marang Negara Ngamarta. Wah, ayo. Jaluk tulung sapa wae. Pandhawa dijongko patine ora kelakon. Mboten sah nyuwun tulung sapa-sapa. Mumpung sami wangsul dhateng negari Ngamarta, ketone-ketoke padha bingar cahyane kelakon penjangkane nyuwargake wong tuane. Ajeng kula susulke wonten ing kasuwargan Pandhawa ben modar dina niki. Monggo nggih kula dherekaken. Madange jagat tok mungup-mungupaning sak pucaking wukir marebak bangsa mirat kening sorating surya megolan gunung-gunung. Pun paripurna Ndara. Yo. Pancen bener. Ngendi kamu Semar nggih? Mugi-mugi sedaya menika dados kaca Benggala. Yo. Supaya sedaya menika kinarya conto ingkang nami putra utawi anak ngaten kedah ngabekti lan selak lan tansah ndedonga nyuwun dhateng panguwasaning Gusti
supados tiang sepuhipun dipun ampunten sedaya kalepatanipun lan dipun lebetaken wonten ing kasuwargan ya suwarganing donya ya suwarganing ngakhirat. Yo. Amargi donganipun tiyang ingkang tasih gesang menika kala wau tartemtu badhe dumugi dhateng tiyang ingkang sampun boten wonten. Yo. Tuwin lampan menika mujudaken satunggiling pesen ingkang mulya lan inggil derajatipun kagem para pamirsa para lenggah. Inggih menika babakan jiwa lan pakarti ingkang sae para satriya ingkang jujur lan sabar ikhlas anggenipun budidaya lan wonten ngorbanaken menapa kemawon kinaryo anjagi dateng keleresan lan tansah nengenaken dateng bebener. Yo Semar. Mugi-mugi sedaya pinanggiya wilujeng ning sambikala. Mboten manggel angstunggal menapa sura sudira jaya ingkang reso brasa kawilah Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggi kula pribadi lan kanca-kanca kula minangka wakilipun nek wonten lepat nyuwun pangapunten nggih ndara.